Lah iki kon ngeterke kasirin sisan. Oh iya. Ren, repot ora kowe? Kerja aku, ya repot no. Ya wis nek no, angkane nek garapan tak kon ngiderke undangan awakmu. Enak pae. Ya enek to. Tiga longgar iso lho, Ndrek. Kaya aku repotnya apa lu? Lah garapanmu koperasi wis bar, Pak. Kuwi karo manajemen waktune. Tenan ki, ora ganggu garapanmu. Sama sekali tidak, Mbak. Ya wis nyo, iki enek undangan 20 tapi rung tak jenengi. Lah piye to urung dijenengi? Repot kene, Pak. Kek mami yo ora apal jeneng-jenenge. Mending isan ono dhewe lho kek takok-takok sapa ngono. Ya oke, Me. Tak garepe selak kesuren. Ya Ren, ayo awake siap-siap ning mburi, Mei.